Para jamaah neraka sing terakhir yeniku neraka hawiyah. Wes sapa iki? Yaiku sing nggone wong munafik. Wong munafik iku sapa? Wong munafik iku ngomong ambek atine gak padha. Neraka hawiyah niku sing nggone wong munafik lan wong kang ahli gumedhe kemeluhur bakal dadi balane Fir'aun. Wis kula enceki saiki. Neraka hawiyah iku nggone wong munafik. Kula dodono wong munafik iku sapa? Sampai nek sembayang diawali dengan takbiratul ihram. Ya apa munafike? Allahu Akbar. Kan lesane tapi hatine gak ndelok gedene Allah. Berarti selir kan? Gak cocok. Jadi ngomong Allahu Akbar iku mestine atine ndelok gedene Gusti Allah. Mergo iqrarum bil lisan tasdiqum bil qalbi. Lesane ngomong atine nyocokno, atine benerno, atine tasdik. Iku baru gak munafik. Tapi nek atine gak ndelok dadi Allah, takbire tok Allahu Akbar, Allah Maha Besar, sementara atine gak nyambung, kok cara sinyal gak no. Ya minimal sinyal E. Nggih, ya jengkel sampean balik-balik munyer ae. Kan duwe HP, sampean ono sinyale bulet ae ya, sampean ya jengkel menapan kok lebu-lebu. Nah, iku wong munafik, takbiratul ihram oleh munafik situ. Wah. Anak ini lek konangan kabeh iki. Ya konangan ya wis. Masa ade ngaji pilih kasih, disemak wong syarat-syarat. Indonesia, negara liya nyemak iki. Cuma dikongkon bahasa Indonesia gak kula. Ya Jawa ae sampean cek jelas. Bona sembayang takbir gak ndelok zat, hukume padha ambek napa? Munafik. Nomor loro napa? Diurut mari takbiratul ihram maca napa benere? Iftitah. Iftitah iku nek sidunekno ya napa? Kabirau nggih. Walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan. Oh bukrata wa asila ya gak ngono kok. Bukrata wa asila diwaca ket biyen, yamun sama yamin. Ya gak ro bukrata wa asila. Munafik loro wisan. Nek gak dituturno ngene gak ro. Nek bukrata wa asila mari khatam semerap. Jamaah kula tugasno, mari sobo sampean delok. Tapi sadurunge srengenge metu. Kok kono jelas-jelase dadi Allah. Tapi gak ero. Angger ngomong bukrata wasila inni wajjahtu wajhiya lilladzi. Oleh telu, nah iku mang zat. Ngomong zat tapi gak ero zat. Oleh ero zat apa gak ada ngaji tauhid. Pira wisan oleh telu kan? Takbir, munafik. Bukrata wasila, munafik. Ngomong inni wajjahtu lilladzi, munafik. Oleh telu. Apa oleh telu? Wis oleh telu iku mang. Apa maneh? Maca Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami ya Allah ke jalan yang lurus. Wong mlebu swarga kan kudu liwat siratal mustaqim. Tapi gak ro siratal mustaqim. Nek ro bahasane tok, sirat iku dalan. Mustaqim iku apa? Lurus utawa kenceng. Iku lak makna harfiah, makna bahasa umum maksudnya ya. Lah saiki bukrata wa asilan di barange. Iku berarti munafik. Siratal mustaqim lho. Barange endi? Kan akeh wong ngomong siratal mustaqim, malahan digawe pujian. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal anbiya'i wal
mursalin muslimin muslimat monggo jamaah salat cangkeme sama opo ganjaranipun 17 derajat angge wong ijina siratal mustaqim yo karo macane bendina ping pira ya ping 17 wong Fatihah ping pinten 17 ngomong siratal mustaqim kudu ro siratal mustaqim ku ya apa ya endi ya ngono terusake Mbak ngajine mumpung kula kiambak cek sehat wal afiat kadang ndolek guru nanti maneh ana tapi kadoan amen rono ya rono nek sanggup seminggu pisan mungkin udan tok widik ayo ya kok udane wae ngono oh kreme kete sikil kadung garing tambah ditutupi selimut pancen jamaah balong pendok ya gak tunggale maneh lah bapak jenenge wong nek rasa-rasen ku sehat ya ya iki mau ndolek munafik kala pira nek ngene carane gak mari-mari kula ngaji lha oleh mari apa jane ngeduk iki ngaji niku ngeduk ya nek nguruki ya gelis ae iki ngeduk ya sampeyan delok wong nguruki seumur malah ben sak sertu sak trek beres iki ngeduk ya jombrot kabeh ngeduk seumur jombrot kabeh ta mboten kau nak wong ngeduk seumur gak jombrot iki kan no ya kula ngaji tauhid iki ngeduk jombrot kabeh lek gak jombrot kabeh opo ngaji tauhid wong pangeran ku jare dudu Allah oh jombrot kabeh kula nek ngono nek jombrot kabeh gak ngarep bersih men delok wong kora-kora lak dielek-eleki piringe dijombroti kabeh nek dijombroti bersih berarti wong bersih ku duwane jombrot nek sampean sikile rusuk koset nang ngene koset lha kula iki apa koset sapa atine burek kosetno nang kula boleh sampean atine kinclong bening pancene sing disembah kan bersih ya sing nyembah ya kudu bersih ini ku para jamaah kangge napa namine neraka hawiyah wae wong munafik kok ditakoni pangeranmu sapa ya jelas Allah apa maneh go kuburan wis seru nek keterangan marbuka tapi gak ngarahi sok jawab ngono cek jor-joran braya jor-joran ngapik-ngapikno apa awake apa jor-joran apa jenenge iku lho nyeksi-nyeksino awake ya meneh mati ya apa jawabane kok kubur lali moncene dilalekno ambek iblis iki mosok ana nang mrentapi ngono welek kabeh nggih ya tapi umure panjang sampean enggak umure paling dawa pira Nabi Muhammad paling dawa pinten 63 lah iblis umur pira ya sak rawase urip tapi ya ora kongang madhep kiblat makane iblis iku gak arep tauhid setan gak arep tauhid nah nek kula gak arep tauhid berarti kula padha ambek iblis bin setan kok ana bine sih lek gak bin ya apa ditekele dicoploki diganti bin ya ben ta binti ya ngene iku nek dioncen ditauhid mengkilan wong konangan kabeh wong duwe pangerane ana cek-cekane Nabi Muhammad lho nggih ya kecilik atine dibedel kotoran sing hasud drengki tomak sirik dan lain-lain munafik kaya ngene mang dibuak kabeh karepe apa tauhide dilebokno sing elek mancek nyengkre dadi nyengkreno elek nglebokno tauhid makane Nabi Muhammad Isra Mi'raj sadurunge rono go kene petuk Allah
Mari ngono kok kono gak panggling padha ambek kok nisor mang. Iku nek lamono Isra Mi'raj hakikat. Nek Isra Mi'raj syariat ya sampean wis biasae ngono, kewasan. Ya, kenduren, Pak Pung, Pak Mustape, mandule di rumahnya, mangan bareng saenake. Jane Mas Iqbal Pramuka. Dadi ya bab untunge gelem ngaji ya. Ya apa? Mangan ya gak harus sing dipangan. Utawa harus sing dipangan ya gak harus liwate. Panganan go piring, iso munggah nang cangkem iku butuh liwat ta mboten? Butuh liwat ta mboten? Butuh. Panganan go piring, iso munggah nang cangkem. Iku lho dolek ana liwat apa? Nggih. Anjene ngaji sing kula sampaiaken iki ana mandat teko pangeran. Ana mandat iku Allah Ta'ala iku gampangno. Ya apa isane keterangan sing saking kula iku sing ngrungokno gampang. Iku pancene diawasi Allah. Allah kadung masang kok cara olah-olahan dipasang micin ya jelas rada sedep. Lah panganan iku sedil nek gak ono sedepe. Ya ngono iku. Lah iku maya napa niku oleh sakmono kowe. Ihdinash shiratal mustaqim. Gak harus shiratal mustaqim kan ngomong tok. Lah wong munafik iku ngomong ambek ati gak padha. Nek padha berarti bener, nek gak padha berarti gak bener. Ya gak bener iku munafik. Pun oleh pira iki, Mang? 4. Pancen ngocen terus niku napa takiyat awal. 5. Wong gak harus sing disadati. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Kan cangkeme ngomong ngono. Kan lesane ngomong ngono. Mestine atine kudu delok iqrarum bil lisan, lesane ngomong, tasdiqum bil qalbi, atine benerno, atine benerke. Tapi nek gak ngono lesane ngomong, tapi atine gak ndelok sing disadati, iku jenenge munafik. Lah wong ngono iku besok nerakane nomor 7. Enak gamblang ngene iki. Diterusno tangga ngaji iki. Nggih ndayek-ndayek rasane kempaan ngono. Wis kirangan takdir Allah ngono kona atum bil maujud nrimo la wis limo diwujudno. Keterangane ngene ya babar. Baten ngoten terakhir ngene ku salam nolenganan oleh ngiri. Ya masih sing wajib nolenganan ya kudu diikuti noleh ngiri lah. Nyacak bahwa sampean dadi imam nolenganan tok kadek ngiri. Makmum lak bertanya dalam hati, lho kok nolenganan tok? Kok kadek ngiri? Walaupun nolenganan iku sing wajib, noleh ngiri gak wajib mamane. Ya tetep digandengi ae. Ya sampean bae ngamalno apa jenenge selain wajib, sampean anggap iku sampeyan anggap wajib kian. Contone sakmono kae sembayang apa sing sampeyan enteng lakoni, sampeyan anggap wajib walaupun hukume sunah. Karepe apa? Karepe cek akas. Ya padha ambek sampeyan nek ibadah sampeyan anggap meneh iku mati. Cek akas. Nek nyambut gawe sampeyan anggap umure 1000 tahun. Cek akas. Ya, nek sampeyan wah meneh mati wis gak nyambut gaya aku lak ngono lakan. Umure sampeyan anggap 1000 tahun nek urusan nyambut gawe, nek urusan ibadah sampeyan anggap meneh sok mati. Cek temen ibadah. Nek ndelok harta sampeyan ndelok anisor ae. Nek ndelok ilmu sampeyan ndelok dokur. Ndelok dokur ngeten. Lah iya cak aman iki lho. Panganane ya padha ambek aku kono wis ngerti pangeran. Aku kok durung tak tututane. Ndelok dokur. Nek masalah harta sampeyan ndelok nisor ae. Kon duwe apa? Aku duwe becak. Ya wis oke kan. Durung karuan tiap wong duwe becak kan. Oh wis oke. Ngono carane cek metu matur nuwune. Nek sampeyan ndelok mendokor. Cak To tuku Ninja. Cak J langsung dukure.
Lah kapan lerene? Hah? Kan lerene, wong ndelok nisor cek kesandung ya apa meneh ndelok. Oke. Cek leren ya tuku maesan loro kunae dikai cet. Nggih leren khatam. Khatam. Nggih. Tuku tapi nek jak arep sego pecel aja tuku maesan. Itu kok ono sifat kuping kono lho. Lha apa jenenge? Sifat alis. Ngono nggih. Itu kok ono sandal. Kok ono tas. Mbuh sak karepe. Iku mang sak sembayangan tok munafike 6. Berarti sampean sembayang asar. Asar tok. Daftar munafik ping 6. Maghrib 6. Isya 6 ping 5 30. Sak sembayangan tok ikrarum bil lisan wala tasdikum bil qalbi, atine ga esok nyatakno padha ambek berangkat munafik. Ka ono keterangan ngene, take mancangkem nganggur. Jadi omongno ngene. Insyaallah keterangane sing ngono iku lah. Niku nurut sepion tauhid. Nek gak nggih Yesus diikuti ya ada keterangan bagian jaba mek jero ya jelas gak padha. Lah ngono kok iku jarine ngilokno gak padha. Nek padha masuk tauhid. Tauhid gak padha. Bacaan ngaten nomor 2 sapa? Nomor 2 wong gumedhe. Gumedhe ku sapa sih? Gumedhe iku sembayang dilakoni, ngaji tauhid ditinggal. Sembayang dilakoni hukumnya wajib. Tauhid ditinggal padahal hukumnya wajib. Iku padha ambek nglakoni wajib tapi wani ninggal wajib. Yaiku gumedhe. Nah, nggih. Jadi sembayang dilakoni, poso Ramadan dilakoni, laki-laki sholat Jumat dilakoni. Tapi ngaji tauhid emoh. Iku nilaine gumedhe. Gumedhe ku apa, Pak? Sombong. Benar. Ngono ana wong ngilokno kula sombong. Agak wong gak sombong iku arep tauhid. Ya sing gak arep iku jenenge sombong. Saiki sampean jawab. Sesat pundi wong duwe pangeran ro pangerane ambek duwe pangeran garo pangerane, sing sesat sing ndi? Ya sing gak duwe. Nggih ya. Wong duwe pangeran ro pangerane. Dibanding duwe pangeran garo pangerane, sing sesat sing ndi? Ya sing gak duwe. Makane Nabi Adam didelek go langit sing iki lho pertama. Terus kok kono Nabi Muhammad nyekseni ambek malaikat Jibril. Ono Nabi Adam berdiri di sebelah kanannya Nabi Adam, roh sing apik-apik tok. Muwahhidin, muhsinin, mukminin, muslimin, mukhlisin sebelah kanan. Sing ngadeg iku Nabi Adam. Nabi Muhammad terus sinten niku? Ya malaikat Jibril, ya niku nabi pertama sekaligus manusia pertama. Oh, Nabi Adam. Nggih. Silakan tegur sapa. Assalamualaikum ya Nabi Adam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareng Nabi Adam delok ngiri, sing sebelah kiri ku roe sapa? Roe wong sesat. Sapa wong sesat? Atine gak ono tauhide. Dadi Nabi Muhammad diketokno langit pertama, Nabi Adam didelek kono sampai kiamat. Sampai saiki. Sampai kiamat. Kok kono dikei loro. Sebelah kanan roe wong api-api, sebelah kiri roe wong sesat. Sing sebelah kanan mau tauhide penuh, sing kok kene musyrik kabeh gak arep tauhid. Ya iku sesat iku nek kono. Hasil Isra Mi'raj, wong musyrik sesat itu gara-gara hasil Isra Mi'raj. Makane jamaah tauhid nek golongane Nabi Muhammad padha Isra Mi'raj kabeh. Nek dorong Isra Mi'raj berarti gak oleh syafaat nih. Isra Mi'raj kuduan. Apa? Mas Iqbal Isra Mi'raj. Ro kok kondo ukur kono gak ono apa-apa. Sing ono sing wujud mek date
Allah iku padha ambek Isra Mi'raj. Tapi mosok numpak apa buruk? Mboten ya. Enggak usah nggak ada petiting ya ben. Ya ngono politik yang ngaji tauhid. Wona iku mang wong gumedhe. Mari ngono kemeluhur. Kemeluhur iku hormatno awake. Contone kaya sapa? Raja Fir'aun. Ana rabbukumul a'la. Aku iki pangeran sing dhuwur. Padahal kan sing dhuwur kejaba mek Allah. Wis pokok nerakane wong munafik go kono. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Gusti Allah gak gelem nyepuro ambek wong munafik. Tapi Gusti Allah jek gelem nyepuro. Tapi nek dosane duduk dosa munafik. Sapa munafik? Wong ngomong tapi atine gak ro sing diomong. Niku wau kula enceki takbir karo gedene Allah. Apa maneh? Bukrata wa asila gak ro jerone Ka'bah. Inni wajhatu wajhalilladzi gak ro sing pangeran sing asli yaiku zat gak ro. Maca syahadat ya gak ro sing di syahadati. Oh maneh nolenganan ya gak ro sing ditoleh, noleh ngiri gak ro sing ditoleh. Sembayang ku munafike akeh. Nek gak ada ilmu tauhid, dikandhani kancane, dikandhani dulure, dikandhani kerabate sak karep sampean. Tapi masih ngene ngaji di dengung-dengungno gak orongane nek kapane wonge atine atos ngalang-ale wesi ya gak ngara gelem. Wis gak iso. Gak ngara gelem. Yaiku wong sing atine atos yaiku besok dadi bolone Raja Fir'aun. Enten pertanyaan apa? Mbok menawi enak keterangan niku wae sing kula sampaikan pun jelas ya. Tibane sapa wong sesat, wong sing atine gak ana ilmu tauhid sesuai hasil Isra Mi'raj sing Nabi Muhammad didampingi malaikat Jibril go kono ana Nabi Adam sebelah kanan roh semuanya yang baik-baik, sebelah kiri Nabi Adam roh semuanya roh yang sesat-sesat. Yaiku wong sing syirik hukume padha ambek sesat. Yes.